Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadi rida ilahi ta'ala al-Fatihah. Ilahu radna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahu radna al-qudub syamil maqam al-fawzil azam sultan al-awliya. Syekh bin Hasan Ali Asyadili. Wa ilahu radna mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ilahu radna masyayikhina wa masyayikhina. Wa ustadzina ma'alimina walidina. خصوصا مشايخ دار التوحيد الحسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب جواهر اللمعة شيخ مصباح مصطفى وأصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sangga iku kanggo wong awam luwih-luwih wong kang ora sugih, ora ulama lan ora pemimpin utawa ora pangkat supaya padha gawe semboyan. Semboyane ngene, senajan ing donya ora dadi wong sugih lan ora dadi wong mulya. Yen aku iso dadi wong mulya ing akhirat tanpa ngadepi kekesruan. Jadi iki pentingnya awak dhewe duwe pemahaman-pemahaman sing bener. Ade kudu iso memahami tujuane awak dhewe ning donya iku ewah apa. Jadi kanggo wong awam iki dhewe musannaf, kanggo wong awam luwih-luwih sing gak duwe apa-apa. Dalam artian kaya gak ora dadi tokoh lah gampangane. Ora dadi sing paling penting ning masyarakat misal. Maka wis seharusnya kanggo wong-wong sing kaya ngono ki, termasuk awak dhewe iki duwe komitmen, minimal kudu duwe komitmen bahwa nek saiki ning dunya gak dadi apa-apa, paling ora sok ben akhirat kudu dadi apa-apa. Nek saiki ning donya ora duwe nikmat-nikmat sing iso di bahagiakno, dalam artian ora kaya wong-wong liya misal. Maka sok ben akhirat kudu duwe apa-apa. Kemane awak dhewe kudu duwe prinsip bahwa kenikmatan ning donya iku asline ora sepira penting. Dalam artian ora sepira penting iku awak dhewe kudu luwih mengutamakan kenikmatan-kenikmatan kanggo sok ben ning akhirat. Jadi gak apa-apa awak dhewe misal gak duwe duit selama ning donya. Kaya apa-apa serba kurang atau bahkan sekedar ora dadi pemimpin misal utawa gak duwe titel misal. Gak apa-apa. Yang penting awak dhewe kudu duwe tujuan kanggo sok ben ning akhirat ben iso penak. Ayo bareng-bareng amal kanggo nasib akhirat kita. Ojo cilik ati. Kesempatan gayuh kebahagiaan ing dina buri yaiku ing akhirat isih kabuka saluas-luase hingga mati. Jadi awak dhewe iki saiki duwe kesempatan kanggo golek kebahagiaan sampeyan akhirat. Jadi kebahagiaan ing akhirat niku kuncine enek mok siji, yaiku awak dhewe gelem sengsara selama ing donya. Iku termasuk kuncine. Maksud sengsara ning kene iku awak dhewe kudu nemen-nemeni oleh ibadah insyaallah, gak usah terlalu memikirkan perkara duniawi. Mergo ya perkara duniawi kan sekedar menunjang tok.
ora tujuan utama. Sing tujuan utama yaiku akhirat sing kepenak. Itu tujuan utama. Jadi selama awak dhewe cek urip, cek kei nyawa, itu berarti kesempatan awak dhewe kanggo golek akhirat iku cek luas. Sampai kapan ya? Sampai tekane ajal. Al-Qur'an dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Surat At-Taubah ayat 105. Artinya, hei Muhammad, sira dawuh ngene. Hei para muslimin, sira kabeh supaya amal-amal sira bakal den pirsani dening Allah. Lan utusane Allah lan wong kang padha iman. Lan sira kabeh bakal den balekake ana ing alam samar, mesti alam akhirat. Nuli Allah bakal nerangake marang sira kabeh apa wae kang sira lakoni. Dan Rasulullah SAW kadhawuhake al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu amal. Artinya iman iku nur kang wis mapan ana ing ati. Lan den benerake, maksudnya den buktiake dene amal. Amal kang menjurus marang masyarakat lan amal kang ngadep marang Allah. Iki dawuh Kanjeng Nabi, iman iku adalah cahaya sing enek ning ati. Ini enek wong iman insyaallah, maka ndekne berarti duwe cahaya ning jero ati. Nek enek wong kufur ning Gusti Allah berarti atine gak duwe cahaya, gampane ngono. Jadi sing dimaksud iman iku adalah cahaya sing enek ning ati, tapi harus ada pembuktian berupa amal. Jadi orang sekedar mengakui tak, orang sekedar yakin tak, orang sekedar percaya tak, melainkan dibuktikan dengan cara perilakunya. Jadi wong mukmin sejati itu adalah wong mukmin sing ndekne yakin karo Gusti Allah, iman Gusti Allah, percaya karo apa wae sing didhawuhi Gusti Allah, sing didhawuhi Kanjeng Nabi. Tur ndekne ngekei perilaku sing memang mencerminkan iku. Iku sing dimaksud iman. Kok enek wong ndekne ngaku-ngaku iman, tapi perilakunya gak mencerminkan keimanannya. Maksudnya ya perilakunya enggaknya maksiat kayak misal. Maka itu perlu dipertanyakan keimanannya. Ya bener ijak yakin insyaallah. Tapi mungkin ngunggih Gusti Allah itu jek setengah-setengah. Gak kaya nek memang mencerminkan. Nah. Jadi ya enek kudu enek buktine. Ngaku iman kudu duwe bukti yang mencerminkan dekne iman. Penulis dhewe iki yen wis metani awake gandeng karo iman lan tanggung jawabe. Krasa yen ora duweni amal kang patut dadi sebabe oleh pengapurane Allah. Nanging gandeng kaya mengkono gedene rahmat Allah Subhanahu wa taala, tetep ngarep-ngarep rahmat Allah. Lan muga-muga Allah taala mungkasi uripku kanthi bagusan utawa perkara kang nyenengake ana ing donya lan akhirat. Karena Allah taala wis dawuh, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Innallaha huwal ghafurur rahim. Artinya, he para kawula ingsun kang wis padha ngliwati wates oleh gawe melarat awake. Mesti ana ing akhirat kanthi urip sembrono. Sira kabeh aja padha luas saking rahmat Allah. Ngerti ya? Allah iku bisa ngapura sakabehane dosa sira. Ngerti ya? Allah iku zat kang agung pangapurane lan banget welase. Jadi awak dhewe misal kok wis berusaha menghindar sama maksiat tapi kok ora iso. Artian ya memang gampangnya awak dhewe aja berkecil hati. Aja sampai awak dhewe menyerah. Awak dhewe kudu berpikir positif bahwa Gusti Allah mesti ngapura dosane awak dhewe. Jadi keenek selama seorang hamba sak gede-gedene dosa ya,
Selama seorang hamba nglakoni sak gede-gedene dosa, iku nek ndekne gelem bener-bener taubat insyaallah, bener-bener jaluk ngapura insyaallah, ya insyaallah tetep di ngapura kalih Gusti Allah. Jadi aja berkecil hati. Itu wae Gusti Allah. Penulis nyuwun marang Allah taala lan kersa para kang mirsani iki kitab. Nyuwunake muga-muga Allah taala paring pangapura marang penulis gandeng karo tulisan utawa pengucape kang ora cocok karo lakon-lakone saben dinane. Wallahu alam. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.